Diterima. Ya, diterima. Dilakukannya. Itu kalau kamu bersama kamu Iro tu tadi hana diro kan cara ni. Ja intat linto seri Jawa Tengah. Pokoknya lita intat tanya tak woi mendungnya ban ber. Bahaj benar ni ji. Peglah belang temai belang. Ban buat peglah belang, berumpak belang. Sama hati dekat kampung. Salam apanya? Good. Cơn bantun apa ya? Cơn bantun. Có cửa. Cita penting pokor kan soto. Pengantin kakong sama ganti menikmati terima Mas Bagus Herfian Bek. Ketika dia sudah dengan biji dari ganti menikmati arso ada makanan itu. Sama ganti menikmati arso tidak pakai foto pecah saat naliko. Pecah kau nanti kau tidak kau pernah lapit toh ganti setuju mandiri ini pribadi. Berikut sampai hati arso habiji kisamparan ikan pro. Waktu diberi sampai ganti berikut bocah di Soekarto, mungkin tak salah setelah ditutup ngerboyo dan sampai kolom. Kenapa dia Allah? Kalau tinggal gampangku memakai sekar triwarni, sambungkan sekar mawar. Aku kali sekar pelatih kati kopi sekar ganti. Waktu dari jojong derajat berikut kemudian telepon kati derajat tiga ke istri. Sinake eluhur kanthi sak jajar kalian pinengaken kampung. Dodot sagoke para pinenggah kanthi prawa kakung sumerta teringkang winaping pakurmatan. Tansah hidayat muga sampai kantuk pangayomé Gusti ingkang purba kemati. Kinadosi kula kanthi lepas lan sikipun iki kanthi wonten ing adicara bobote bae. Bobot timbang utawi kanthi adicara timbang traju pinengaken sakmane kapangku ingkang prama. Bobo suwanto lan kuranto. Mangkaku kapangku wonten ing posisi kanan yo temanten putri menika wonten ing posisi kiri. Wonten ing menika saking pengantin putri
sak bangkit. Boten badhe beda-bedaaken. Dumateng putra mantunipun kalian putri kang mijil saking tenenging pribadi. Sabarang menika kanthi jelema masing wonten ing laksana adicara tanam pengabdi.